lumertan kosumas makarya angkat karyane praja murekerta harja maju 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 mundur mundur maju mundur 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 maju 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 mundur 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 maju maju mundur Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk meneripun para kagung saputri kesekrematan para rawuh para penisepuh aji bokan satuhu klebet tendi lan gimudo taurna ingkang kula tresnani. Diri sang punika kula sakadang SHD Music Entertainment wingking saking laletan Bulukan Karanggede ingkang kesepuhan daripadipun Mas Sahid. Siang puniki kula sakadang kantulan sowan dening keluarga kang panjenenganipun jembrika Bapak Seman sekalian Ibu Tuti ulah sak keluarga. Kepareng derek ngaturaken suka parisuka awit kalau dengan sumriki saking keluarga kang panjenenganipun Bapak Seman sak keluarga kang kersa tasyakuran wali matal aurus. Ugi kang berbiak panjenenganipun jembrika Roro Ayu Wama Dewi Astuti ing sampun kajatu krami klebajanipun Bagus Muhammad Alwan Rasyid putra jalu saking keluarga kang panjenenganipun jembrika Bapak Harti Ibu Tami wingking saking laletan Jaten Bonomerto suruh Kabupaten Semarang muga saged menuju keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Saking para rawuh sadaya monggo kita sareng tansah mojan puji syukur mangkasipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kahormatan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Melo ketiterono puniki kula lan panjenengan saged pepanggihan kanthi saged mboten wonten halangan satunggal punapa. Ugi sang mriki prakonco SHD Music Entertainment kasenggyung dening keluarga kang profesional Arista Rental Audio. Ugi sang puniki saking keluarga kang SHD Music lan wonten tiga vokalis semoga parang panjenenganipun jembrika Melki katuran sowan katuran jengkar diajeng. Ugi panjenengan adi kula Fitri Almalika monggo diajeng. Sekalian panjenengan adi Ayu Luciana Putri monggo. Saking menawa jenis yang puniki saking vokalis sampun kajengkaraken wilujeng sang sugeng menaran sugeng amresani kridan pun prokonco SHD Music.
suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduh kalbu rasa kang tak abot gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nadyan muyong rino wengi lewat tembang kangen aku titip tresno opo pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang opo lali opo pancen wis ra ngerti satenane aku mboten sasadya ngenteni baline enda manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Injo matur sembah nuwun saking para rawuh ugi sampun katresnarengan Prokonso SHD Music Entertainment kanthi lagun pambuka dene sampun telu siang sugeng rawuh para tamu langkung-langkung saking Kadang Besan Sutresno.